Oke bro, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu kita mau melihat Pak Doyok lagi bikin, katanya tadi bikin WC bos, samain ke rumahnya Mas Doyok. Lah di tak jere gawe WC iki. Iki apa teman? Heh? Lah bane ndi? Bane iki apa? Tak kira ki wis arep dadi ngono. Lah jemploknya wis dadi. Anune wis dadi. Gara-gara wis dadi nyemplok. Terpalan ijo ki apa ta? Heh? Piye? Terpalan ijo ki apa ta gorong-goronge kok malah cangkem tok lho kok sok malah wong kok. Ngono nesu. Cuman pepe doyok ra iso nesu. Loh. Nesu kok terus toh. Nesu man. Sing duduk awakmu man awakmu di lebane sugihan karo Doyok. Ya ora. Ngene direwangi ngene ra sugih-sugih. Oh, sing di nganu mujek dengi aku roh. Digawe shot ya. Enak iki Laswidi ki ya. Ketok wetenge gawedi ngono. Wadun ngono. Lah lah wis panen oleh. Yo yo. Niki lho. Panen bos gone Doyok ya kan. Tak kira ki wis dadi wis karek nganu ngono e. Iki bali tekone magrib. Danane kurang, Mas. Ngendi to oleh iki sing ndi? Wo kae yo. Ke lho. Dikerudui sak lho, Bos. Rono disoting. Yo tak syuting sik. Oh, pembikinane iki ning kene iki, Bos. Ceritanya iki bikine iki ning kene iki. Iki kene iki. Oh, ki sing diduduk ndek iki karo Paiman karo Laswidi ndek iki lho, Bos. Ini lho. Iki. Enek kodoke gede, Bos, iki lho. Ya enek kodok. Dileboni kodok ya. Enek kodoke gede. Lah gorong-goronge wi po gak kurang jeru ya. Apa ta mati e? Gak kurang jeru. Ora ukurane 3 karo 2. Oh, kurane Lah gara-gara 2 3. Oh, 5. Gorong-goronge 5 kok wesi ya tuku dhewe kok. Mesine tuku dhewe. Lah 2000 lah teko diwi lho. Iki karek hebele mat renek iki hebele piye iki? Hebel. Nek kene turan pedat-pedat tak sambungane. Wakeh. Golekne mak karo akeh. Wah, anggere moro ning gone sapa? Alah sagebek setengah juga turah Mas. Wis. Teko Mas. Nang gone AA kono hebel akeh golek sing BS-an ngono. BS-an ngono lho, kaya. Sing proto-proto ngono ya. Heeh. Kok sembung lem G niku ya. Iya, disembung nganggo lem G bener Paiman ki lho. Golek sing proto-proto lho nggo ganane ya ora patek enak kok sok. Wah gak tau melu proyek sulapan Mas. Yo ora yo alhamdulillah oleh ngene iki gak angger wong kaya. Itu orang-orang murid tambani. Itu orang-orang murid tak ya. Mbok oleh piro ditampani sementing saiki Tak tambani tak golek tapi gak iso kesusu. yang penting sekarang itu ditanjakkan ya toh dibikin. Ngono nek perkara ngapiki dhewe ngono nambahi nah ya toh. Nek pengen apik nambahi nah. Ya ya ta Le. Lah ngomong itu mencung. Le ngingeti kok ro. Lah ngomong mencung. Sik. Ketese. Pake ketese. Lah ngeti lo mencung. Nek landhep lho landhep. Den wong. Ini lah tawake lak nyantol. Lah ndi ya Pak Lurah gak ndelok rene? Urung. Tur kae rene iku ya. Isuk ke wis kok kene? Tur sing mantu. Wis survei. Sing mandat guntur saiki. Ngene. Iki kena tangane Iki Bos. Iki bantuan dari desa. Yo, cukup desa. Desa ki ujug bantuan apa ki? BPWC barang pokoke totale mung 1.700.000 oleh gorong-gorong 5 paralon 3
Terus pasir, semene 5. Lah iki kurangane tuku dhewe. Iki padha bantuan saka nganu dhisik, saka apa kuramil kae ya ngono kuwi. Ya oleh gorong-gorong tok ngono iki. Aku ya wis iki nuku wesi barang wis tak tukokno atau kumbungnya tuku. Tapi wis alhamdulillah. Wis alhamdulillah iso tuku Mas maksudnya. Lah tak kira iki beli maksudnya. Sik to. Beli kan aku kaget lho. Alhamdulillah doyok mbangun lah. Dek mbangun WC iki ya. karep Kan Andi dek ben aku kan krungune vlog ning Andi. Alhamdulillah doyok jadi mbangun. Tak kira kuwi arep mbangun omahmu e. Bae Iki lumpur adane. lah ya. Bae mbangun WC, Bos. Yo carane biasane sik tak ada telek sik. Ngono. omah ki sing urung enek iki sertifikat sing tak lebokno ning bank iki urung enek. Lah enek tak lebokne. Lah porong sertifikat. Urung enek. Enek apa ora wis tak lebokno dhewe. Nyapa kesuwen. Sana iki. Udah bodo wae ya. Yo tejo. Kok lah awake dhewe langsung nganu yo gak iso yo penak yo ndang lebokno sertifikat, nyilih duit bank. Wes. Lah wit Mikir benulan. tau nyilih ora ya? Tahu, Mas. Tau. Nek wis tau yo menak golek ngono kuwi. Tapi nek gong tau prosesnya yo aja kaget. Jenengku wis apik, Mas. Ya nek wis dijeneng ning kono ki Tapi lak jeneng kuning cacah elek, tapi lak jeneng kuning Bank BRI apik. elek opo? Cair. Elek wis saka prasangkamu dhewe yo. Prasangka buruk. Berprasangka buruk ya Man ya. Wong cacah lho, guyon ngono-ngono kuwi. Aku yo terus maksudnya iki nak ning cacah elek gak apa-apa. Bank BRI aja sampai elek ngono. Oke. Apa begini? Prasangka buruk ya. Mor-moran wis jog taun asura enak sampai asu enak lho Man ya. Ora yo paham kabeh kok. Lho ya to. Cilik digedhekne mbok gede. Malah bek. Malah maneni wong. Heeh. Halo. Juga cek gah kok. Detak detak. Tiket kondi. Ngene iwan aku bersarapan ning kono meng. Emang yo tak bayari. Bosok ora mbok bayari ya. Terah yo cik kosong kok. Adane kenakalan rong cair. Rong cair kok. Sik aku arep kok. Piye? Debi gak enak ning ndi? Apa? Ora iso. Ki aku kae rene ki arep ngomong kuwi. Piye to? Debi ning gak maitan kok gak enak. Aku nganterno Putri apa periksa. Karo dene awakku barang iki gak penak. Sepenting aku ora teko penting amplope teko to, Mas. Nek kuwi iki kabeh iki ngono kuwi. Yo pas dilalah adikku Putri yo kesel terus aku mulih blonjo langsung pengeterno Putri yo wis tak terno toh. Rawame yo ning kono piye lho terus cacah sok. Sapa wi? Bledok lho sampai teko bar tenan. Luki bledok sampai teko dol. Anake nangis dapure rakne. Sampai teko dual ke lho Ruki wi. Kayak wong-wong rung mulih ke Luki jek ning kono. Sini le. Kopi ra digekne kok. Kok ngopang-ngopi ae. Njuk kopi piye to? Lah wong lagi teko lho ya, Jo. Lah piye to? Kudune iki piye ya maneh, Man? Tamu kok. Rene. Wis rasa kok tenanan no. Lah doyok ke lho. Wong ngewangi ora ya Man kok iso malah kon ngopi-ngopi bareng lho. Iki digedaki tempo ngene kelas gegno. Ora rencana iki kok mbok garap dhewe karo Lasmidi. Garap dhewe di karo doyok barangnya di. Ya pokoke sak iso-isone angger di siku rek ya wis Man. Kok angger siku wis ngono kuwi. Engko nggih papakan ketok. Ayo no pitik. Ayo. Wis wayah mbleh wi. Wayah gemeleh kok wi. Pokoke angger di siku wis dadi. Iki Iki disiku arep doyok sampeyan. Ini Mas disapi karo ngomong, Mas. Buane masak. lha piye trayo wong anak-anak kok. Ora kowe tok lek mat biyen ya ngono kuwi padha ae. Kaya ngono tadi wong anak-anak iki. Iya, tenang wong anak-anak iki. Wes lek mat biyen ya koyo kowe kuwi. Iki lek mat anake gede-gede
Alah sekarang dolan. Coba gede-gede karek dolane. Heeh. Ora digodhogna banyu, Mas. Lho kono aja kok kowe iki kok ongel. Bojoku digodhogna banyu. Ngobrol karo ngopi lek mat iki ceritane iki. Wong kene iki rene iki dolan kok malah. Wis kamu di sini aja sama. Iki engko ya bar ngeplok ngene iki ya mulih kok iso. Ya ora? Entuk bahane. Wong awake dhewe ya golek penggawean liyane. Yang mana tuh? Cek iki seneng kene entuk loro wisan bahan. Apa? Oplok ning kene. Sapa? Cek Oh, mujek ngeplok ning kene ya. entuk bahan loro ning kono. Iya iya, gak apa-apa ya awake dhewe sekedar kanca ya aja ning omah ae. Maksude ngretakno nek kancane gawe apa-apa ki ra ketang didelok ya to. Ra ketang ning kene iki njaluk-njaluk wedang-wedang kopine ya ora? Aku ya pukone ya Hmm. ngono. Kale. Sing gitu. Ngelingi nek nggonku ngono keleman aku ya. Terus gaen-gaen apa ngeduk ning gendang apa dikeroyok wong akeh ngono kalau aku. Dikelingan ngono kae man. Ini beton nih. Kok dimplok iku malah dar iku. Aja dimplok iki. Paro. Ro. Serok lho. Solek mat ki lho. Mbah Mat. Solek Ro. mat lho. Hei, Kowe kejelas nyalar ono wisan. ayo. Derek apa ora we? Mas Tombok nang ndi Mas Tombok? Wis gak patek melok tomblok. Lha nyapa? Iso mlaku wis gak gelem. Oh, wis iso mlaku. Gak patek melok tomblok guyur dhewe. Dendengin aja ganti undang kene novel. Sapa? Aku slametane karo doyok ki. Iya ya. Aku digawani loro. Paling dhuwit ning ndi? Ning gone no kok. Wong aku iku jaran toweles kebles lho. Ya teko jembatan ki dhuwures aku arep balik nah yo. Mending bablas to. Tenan yo teko dhuwures ki teko jembatan kono kuwi. Lah. Jadi keplok lho aku. Ora wani mlebu omah aku nang kidul iki. Ya malah jebeber gak wak. Heeh. Digawani loro kae berkate. Iki kayak nembarah sitok, barah ngeling lho. Oh nggih aku. Karo patah kae kae. Tumbi. Ya siap ya. Ya, Tak ya. dongakno ndang dadi. Kita dengakno piye oleh bantuan Hebel. Ya Mat, makasih Mat ya. Ya tak dongakno engko ya. Makasih. Kocok ki iso mendungakno ae Mas. Kanca ki isane ya mek ngene iki padha-padha gareser apa to isane ya ndongakno ya man ya. Ya iso mendungak. Menawa dikabulno kok. Heeh, mung padha garese padha renek pone kok. Ora. Isane ya mek Padha karek ndongakno. poloke iki lho kok dadi Aku kagak anggak Mas yo renek popo tetep tak garap. Soale eling-eling wis kadung Nek oleh kok. oleh. Piye neh kok aku. Ngarep-ngarep pengen oleh kaya mbu basa oleh kok disiak-siakno ya ayo. Iya pentinge diomongi sing karek Hebel. Lho lur. Kaya ngono kuwi lho doyok ki. Terus terang Mat. Lek ora ta timbangane blituk. Lu wong jujur ya. jujur. Timbang ngode teras ngode kae mending Iya. aku langsung ngomong tok leh. Wong Hebel ku enek bos. Wong ki apik sing terus terang. Menawa ae lah. Mas Doyok nggo tembas Hebel sak jiblek setengah cukup kok. Sampun aku yo ngono ya wis. Alhamdulillah nek kene. Pinten langsung tetekane sak jiblek setengah pinten lah. Kinten-kinten wis 3.000 langsung sekedhik ngono tok. Oh winter di lewincit lambene lho. Kayak sih alhamdulillah ya. Yo iso lah. Alhamdulillah Jenenge awake dhewe. entuk dah. Besok. Ya jenenge wong menawa enek wong takok kok langsung dilungi apa ya gak seneng weh. Iya, bener. Iso te iso koyo ngono ki kok. Aku tetep yale ya. Wis ta bae rezekine Faro kok. Tasik karo lek Mat. Tos ya tos. Karo Mbak Mat, tos, tos tangane, tos. Oke. Ya wis bro, ngono ae. Yes. Tanggune apa tuh nih? Tonton terus YouTuber Kenongorjo, jangan lupa like, subscribe dan komennya. Yes, bila ada salah kata Lekmat mohon maaf yang sebesar-besarnya. Yes ngono ae sanga Lekmat, bali topik bali daya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.